Wertu Dara Abimanyu. Menapa ta sababipun kula nggadhahi gegayuhan kepingin badhe bangun kayangan menika sanes kayanganing para dewa. Nanging kayanganing para manungsa ingkang ing wekdal mati samya umbar dhateng angkara murkanipun. Luntur ingkang dados tumindak lan pakatinipun niraraken ing bab sesrawungan kang sarta bebrayan ingkang mekaten mugi kanthi sarana inggih kula bangun kayangan menika bangun jiwaning para kawula ngamarta monggo sareng-sareng manunggalaken tekad manunggalaken cipta rasa budi miwah karsanipun lemah ambabar karya kanthi golong gumolong ing tekad bangun